warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitri Lancing. Oke guys, anak berita duka ya guys yo. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah ibu dari Bapak Solikin ya guys yo. Tadi malam. Semoga Mbah Dok padang dalane jembar kurane, diampuni segala dosa-dosane, diberi ketabahan keluarga lek Solikin lek ngantemi Mbak Hani, Mbak Lipa, Mas Ripa ya guys. Kalau masuk guys. Ndek bengi aku entuk kabar duka dari Mbak Lipa. Aku masak sayur asem ya guys ya, sembari menunggu koncoku guys jam 09.00. Ya aku yo arep tak siah sik guys ning gone ibu Kesha Mbak Ngatini ndek wingi yo kono sempet rono guys ngenteni koncoku. Dadi aku masak dhisik guys, masak sayur asem. Iki janjane jam 09.00 guys. Asine nganu guys kuwi. Dalam. Hei. Kurang. Anu guys, apa DI nek bengi iku arepe Mbak Ibri Lipa arepe gak diterusno guys yo. Dadi aku ambek Mbak Tika iku janjian isuk ae tik sesuk rono isuk jam 7. Delalah ki Mbak Lipa ke informasi nih guys jam piro aku bar kok kono ngene Mbak Lipa iku 9:30-an sing diterusno lah, tapi kan bengi-bengi yo guys yo, bengi aku dadine ora iso rono guys, gak iso ning jero soalnya kan wis bengi aku yo wedi guys yo, soalnya bojoku yo ora ning omah buwah dekne guys. Dadine pokoke anu didemak ngatemi guys yo. Gak iso rono guys, soalnya yo bengi posisine yo guys yo, tak kira nek ora diterusno, tapi kan aku ape rono karo Mama Tika, dadak men ora diterusno guys. Dadine wis gak apa-apa jere Lipa gak usah rono cing ngono. Ya aku arepe budal mapaksen karo sekalian tak sia yo guys yo. Ning gone Bu Kesha Mbak Ngatini. Guys, aku mapak sen mumpung mulai jam 9:30 guys, ki arepe karo kancaku, karo Bu Aska, Bu Hanum, karo Bu sapa jenenge Aris guys yo. Iki bareng-bareng janjian jam 09.00 endinge jam 9:30 bar mapak anak sekolah guys. Soalnya iki mulai 9:30 anak gerak jalan yo guys. Ngejepun nek gerak jalan. Tening kono mobil masuk kayaknya. Yus guys yo, aku arepe budal sik mapak anakku. Jualan nganggo parfum guys. Nek parfum ini iki biasa tak delek motorku guys. Yo. Parfum biasa lah, penting motor ki enak guys. Nek lali-lali ndi ngono. Wis ki aku wis mapak anakku Zainuddin Jasuli kayak bocah ape ning kamar mandi bu. Bisa guys, kayak aku kadang nonton lian guys ya dulu ini. Set nonton lian guys. Kadang nonton ini loh. Siapa sini? Bu Aska, Bu Hanum. Aku suka nonton. Ya aku nonton kudung itu lucu guys. Tapi aku pengen kasihan. Anggur. Apa? Anggur. Kamu apa enggak anggur? Di. Apa? Satu tak. Kucing. Kan kucing kan kono aku nggak tahu. Ada situ kucing kok.
Senangannya medeni aku kucing ae sen iki. Kok pengen belok-belok jalan aja? Nendi? Apa nandine? Longsor sini guys anakku. Penitip gone lek ngatemi guys aku gak rono. Soalnya wis dikubur nek bengi iki aku lagi mulai tak siang nek mangkongone Bu Ekesia. Nggak mulai guys, masih santai tapi tak diteko. Nah, bareng karo Mama Tika ya guys. Ini orang nggak mulai guys aku. Tika dari tiap mana? Tak fokus mulai. Apa tuh? Pak. Pak. Ditip dulu, Pak. HP ditip lek ngatemi. Jadi kan ini jadi baik. Tunggu deh. Nah, Mama Tika. Ini mbek kon ngakak iri iki Rizky, aku duwene sing iki. Cekelitik. Ngepik. Mama saiki nggawane ngono kuwi ya, guys. Ayo biasane karek wong ngono kinyi. Iya, Mama sampai ra turu jere. Aku turu mergo jere pas setengah 10:30. Lah kowe sing ngongkon sapa? Kemang mek apa ae? Ngepel Saisa. Udah salah. Walah, serkepe. Aduh sekep. Lah aku ning ndek kawit esuk ngaku Rizky. Walah, ket isuk. Masa? Tak jaluk ra gelem. Masa? Iya. Dijipuk ndang. Kok ditunggu. Wis tak nang montore pin. Debat aku ngene, "Duh. Cimuk iki tek centang mateng iki aku ditinggal aku ngono." Lho nek mang centang imu. Rizky iki tong iki sambil. Ya mang lek percaya. Ngantuk aku. Ngantuk aku. Ngantuk ke. Ketok raine sing disuting lho. Lah aku dhisik dek dulu kenaan. Terus sih. Ya Allah, pikiran nih. Ngantek dia lho, masamu. Iya Ayah cepet. nih. Anakku cepet. Kok iso Bero kok lho. nangis sih? Diplah dhewe. Masamu. Riz, aja gelang Riz. Dikei Riz. Riz. Sikile dikosek iki. Loh, tapi terus sampe sapa? Apane? Maem. Ha ni ya. Duh, tak Iki ngantuk. melok iki. Oh. Detek ngomong ngantuk tak kira apa turu. Heeh, sak setan. Oh, gendek kita. Dan lagi dikei kuner saiki. Ndak kan apa rono. Piye cara menemu? Beb, omongi piye? Kunir bosok reak-reak tiba bosok tawa gak sawan balik dalan. Bilang larane. Heeh. Ora seger waras. Amin. Ndak tak jak kowe. Kei. Yo iki Mimira orang pupak. Aku yo rong pupak, aku nih. Enak Nek nih. iki lho. Aku mau mana? Rong pupak kabeh Lin. Kita mau mana? Kowe nek kadung entek Nah, kita mau mana? main mbak ini. Bye Bani. Kamu pernah ke sana enggak? Tahu. Pernah. Tahu. Ingat. Ingat Mir. Tahu kenapa buah gue cak ombokku kayak apa nih? Iya, guys. Terus njupuk apa ke? Yo Mir ke kasih kunir yo Mir yo. Kasih kunir yo. Heeh. Kiki. Wah, iya, kok iso. Iki gue. Terus ki arepe budal ning gone omahe Ibu Elik Solikin ya guys. Ini nganteni Mbak Hani sama Mak Ngatemi. Tinggal berangkat ya guys. Sambil rotik. Sambil rotik. Jam 15. Alay, jam 12 adek. Gak ada beduk-beduk. Lah ya, panas ya. Bangun iki mau remet. Remet jadi. Kabeh gak turu mama. Dek gak turu lah dek nganu iki. Kalau dek mang nang gedong Rizky tak jaluk ra entuk ngene. Aja.
Aja dek kan laki kuwi lah gendong ya laki kuwi pertama teh kok iya wong. Iya, Ya mulai ke rumah sakit ketok sedelok sanyi. heeh. Ngilang ngerono turu. Oke guys, ya aku wes teko pasar. Dewa aku mulai nek mama kita itu jam 3:30 gitu ya, 3:30 terus aku adus baru kuwi aku terus ning pasar ya guys ya. Jadi mbak Lipah mang mbak Bahani cek ning kono guys. Cek nih, kita emang bareng tapi terus cek ning kono dhisik guys. Soalnya kan dia ning kono Pak Solikin ya, Pak Solikin mulai sesuk guys. Soalnya Pak Solikin kan ngenteni 3 hari ya guys ya. Nek ning Jawa kan nek sampah marte mulai pengisak kaliku mulai gak apa-apa ya guys ya. Nek gak ngono 3 dino apa 7 dino. Jadi Pak Solikin tinggal ning kono dhisik guys, ngenteni 3 dino sesuk. Wes guys ya, cukup sekian konten kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe.